Ya kanan dhewe. Eh, Mbak Kombet. Sapa? Mbak Eni. Lah kok Kombet ya? Kirangan terus Mas Mohon, Mbak Kombet. Ngapur. Jenenge wong sak penake dhewe. Eni Bestari. Ya wis sak karepmu. Eka. Engko tak ora tak kei dedeg lho kowe lho. Wis maamen dhewe. Ya coba coba coba. Tung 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 den den den. Ayo, ayo. Ya, delang takun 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 tak. Ayo. Bome kurang gede. Ayo. Wes, wong aku ngajari kok. Ku blakun tak, ngrentang tak dentang tung det. Tak tak tang tak tak. Kendange kok sok lambu. Wah, bocah iki. Loh, tu blakun tak ya ya. Eh, tayu tayu. Ya. Ya tayu. Jare ngene. Ayo. Ku blakun tak ya. Ngrentang tak det. Wes, kon. Wong kok jare kudu arep joget wae. Ayo sekarang dimulai. Ayo. Mbak ini mboten jumeneng. Tonen sing akon kowe kok. Ben lenggah ngono ora apa. Ayo ayo. Iki arep menampilkan anu kok. Atraksi kok kowe ora ketok engko ka. Mau menampilkan makhluk astral. Ayo. Yo ka, mulai. Lewung pengendang. Wes yo. Eka. Yo. Ngendangi jek kurang rekoso to. Iki biasane nek nanda dibeduki lho. Lah sing beduk Pak Izin to. Kowe jek kurang rekoso ngendang nganggo senggak. Mboten. Golekno cangkolan mic kaya ngono aku ngene pasangan taleke karo gen karo senggak. Mboten pun. Eh kok bantah. Ayo ditaleke Dit, Dita, talekno Dit. Mengisi kekosongan lah yuk ben anu. Ayo ayo coba kaya ngapa. Wis mengisi kekosongan semene mbane kok mengisi kekosongan iki lho. Lah sing suwung iki kowe lho. Ayo. Nah, duh duh. Ayo. Ana batuk lho. Ayo. Nek kurang ajeng dituak ngutungkake lho. Kaya wong naleni. Nah, wis dilebokke bronjong. Joning pasar. Ya yo bakune aja nganti mentu gedhi e daginge ra enak. Iki malah ngalang-alangi lho. Ya seben. Yo coba. Suara totop. Eh, iki ngendang kok. Pasang iki gathuke apa? Ya gathuke kok kuwi arep senggak kok ben kuwi ra rekoso kok. Yo. Nah wis ngono kuwi. Iki kuwi ana tau ngombe susu apa ya kok tokle ngene kok. Kok edan. Hu. Ya cek ke kono. Wah, aku iki gemes karo kowe kuwi. Mentolo tak deplok kowe kok. Bocah kok. Lah iki pas sing urung lho. Eh, pasang nganggo ngene anakku susah. Ya wis, ya wis, nek karo senggak lho. Ya. Ya, ayo, ayo, ayo. Ayo. Vlak pun tak. Ha. Lu dipasang sik stene iki lho. Lah, lah bocah iki sik. Iwut rumahku. Dadi kok. Kok. Mas aku ning panggung karo. Ya wis, dipasang samping kene Mas Alfian, ya rada cepet. Dadi nek senggak mengorene. Rasane ngarep. Ayo, ayo. Ayo ayo dah kaya ngapa? Yuk yuk yuk. Ayo lah kecantol to. Kowe iki wong apa jane? Nanti judek aku gagal. Aku rasane uripku dhewe iki judek kok. Iki nek kene nek kesemplo ya angel ibu ngendang. Ayo wis. Ayo Bu. Nggih Bapak. Walah lah lah. Ayo. Thank you.
jas ngono. Kondang rasa pemete sing kaku lermu ya esekoro datan pisan ke hatimu sangkare nyapa? Sayang. Alah, alah. Maksudnya? Apa? Saling menyayangi. Lah apa tau aku yang meneng rumah kewe senggak kok. Saya ngomong nesuis apa? Tidak komunikasi meneng aja kok lorong tua. Betul, betul. Iya. Bagus. Aku ini mau saking seneng, aku terpukul karo anu gitu. Keanggunan. Terpukul apa terpukul? Oh. Aku gumun karo keanggunanmu iki lho, ya ta? Wah, jago cah kok ayune iso kaya ngono, iso auramu iso mocrot-mocrot ngono. Nggih, lencer kuning ta? Ya wis lencer kuning ya ora apa-apa. Nanti kok jambu bosok. Sak karepmu wis ta, aku wis ora. Ayo, ndang. Sega iki dhewe. Mangil. Heh? Ben singgahe Pak Sarna. Lah ya mulo wong ya sing ora usah murka-murka wis ngendang senggak. Iki suara Dhata Pitana ngono kuwi coba. Piye coba ngono kuwi? Nyenengkan keadaan. Iya. Ayo, Dang. Jogetan wayang. Tono iki lho. Yuk, anane. Oh, sik. Tah, tah, untung tah. Nang tanggapan. Ora ana tanggapan kok.
Weh ngece kowe senenge. Mboten mugi-mugi ya. Ya amin, amin. Ayo, lanjut. Delok. Ayo delok iki lho. Sik, up. Pengendang kok delok kaya kok lulu-lulu iki lho. Delok kaya kok. Bocah kok. Tore kan delok ya aku menang, sik. Ya gedang, sik. Ayo coba. Tore. Maaf ya. Ayo. Mari ya. Ya.